Selamat datang diucapkan buat Siapa saya mohon izin kita turun ya. Tuan rumah. Ciri-ciri wong setia. Senajan gelas tetep diteni rondone. oh setiap banget tuh. Ya setiap banget senajan wis umure Ora getun. ora bakal getun wong tresno ki ra ono getune. Kaya ngono kuwi, Bos. Ya jelas. Iya. Burung tekan nggones WA. Jambu alas aja lali. Kuwi lagu kesayangane Jan. Lanjut, Mas. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku dapat tekan resno. mundur mawon. Ya Allah, nggih. Karek sanil neh. Iya. Kalingan manes seseme. Terus kalingan ramah
Bos rekose.